Enggak tahu. Ya Allah, dalam hari kelahiran Intan ini diparingi Jawa, mugi-mugi membawa keberkahan. Amin ya Allah. Selamat ulang tahun ya untuk hari ini yang berulang tahun dimanapun jenengan berada. Doa dari Ibu semoga sehat selalu, panjang umur. Ini menu pertamanya do ote-ote. Wes teko ote-ote. Nek daleme ibu namanya ote-ote. Ote-ote. Oh, Ote-ote. tenggene kula bakwan, Bu. Pia-pia, pia-pia. Lumpia. Lumpia. Ote-ote ya. Tenggene kula pia-pia. Pia-pia. Tenggone Ibu ote-ote. Oh Mbak Arisa, ben iso makan bareng-bareng. Kok dikok ning tripod ae yo, Nduk ya. Kan ngono ae. Nanti dilanjut nek mame udah datang ya, Ibu. Gak apa-apa, Nduk. Mboten apa-apa ya. Nggih, mboten apa-apa. Makasih ya, Nduk ya. Pak Ferry Ibu sedang coba. aku tak review ya. Ya. Oh, tapi ora dikai lombok. Aku wani nduk njaluk ning pawon aja. Ah, ya Ibu. Ayo, Del, sini Nduk tapi. Mas. Nyuwun lombok. Nyuwun lombok. Masa piye to iki? Untungnya Mas ya baik hati ya Nduk. Iya. Njaluk lombok langsung. Bener pemirsa. Ditutup cah Ibu ya. Iya, Nduk. Asline angine kenceng. Gak apa-apa, gentenan ya Nduk ya. Apa-apa, Nduk? Ini enak oke. Gak apa-apa. Sabar ya. Oke, guys, nanti dilanjut pas makan. Dilanjut lagi pas makan. Oke. Iya. Madang rene kan? Heeh. Wes, enggak saya ini. Oke, guys. Bisa tak goi, Bu? Iya, Tak goi ya. Matur suwun, nggih. Intan, ijek. Ya ijek dulu, Kak. Wong kowe ijek dulu, Mas. Parah. Iya, tanduk. Tanduk ini. Ini tanduk. Oke. Oke. Iki buat ician, terus itu gorengan. Ye, monggo. Amit ya, Mbak. Bisa gak? Bisa, Mbak. Amit ya. Goreng ya. Tempe. Lah Intan tempe goreng lho, Mbak, tempenya, Bu. Iya, Mbak. Apa nama, Bu? Goreng. Campur-campur Tempe. Campur Mbak sana. Iya. Goreng Mas. Iya. banyak yang beli. Alhamdulillah Alhamdulillah pindah ning jero omah. Iki wis mati. Aku baru barang. Mbak pakai apa? Mbak pakai nasi. Mama, tempe Mama. Ini Berapa? Enggak punya apa nih? Aduh, Mbak. Tempe itu lah, Mbak. Kita membantu. Tahu aja, tahu. Aku bikin apa? Lama tahu. Daleman itu. Mbak. Ya, makasih ya. Teh. Kerupuk depanmu tuh letak dua sini kan? Nah lah. Iki
Dok. Ibu, mam, monggo. Dok, aku mau sih. Nih, Ibu. Mbak Intan, mam. Ya. Udah berdoa belum? Sudah. Dalam hati. Ya, Mbak, keluar ya. Iya, mak, monggo, maaf. Ibu, maaf guys sama Mbak Intan. Nggak menata aneh bulanan tadi. Ya. Ini ada, ini. Mas. Pulau mas gones kisti. Oke, jangan. Jangan. Lihat ini apa? Mbak, maaf Mbak. Boleh, Mbak. Ya. Mbak Yud makan. Iki Mbak Endah padu iki ambek Mbak Rewai. Cuma gini Repa. Kalau ini itu bukan barang. Nanti tidak. Ayo makan Mbak Bunda lah. Ya, Mbak Sawat dan Mam. Jangan ulang tahun. Sambelosa itu ya, Bis? Sambelosa ini sambel mentah nih loh. Dapat kok masak makan cuma itu. Enggak, itu bebek goreng. Guys. Enak. Enak, hujan-hujan. Ini yang kok. Udah amat sekol deh. Jangan kan ya. Oh, mana sih? Ada ini. Di tas emang ada snack-nya. Oke. Sini di kiri kurang. Oke loh, guys. Ada snack-nya ini kok. Ya Allah, ya Allah. Wow, Mbak Intan. Ini sambelnya nek sama boleh. Gak apa-apa, ada Mbak. Mbak, kok sambelku? Mak dah gak doyan pedes, Mbak. Enak mak goreng mak. Iya ya. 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 Anak kasih lagi. Wah, aku enggak loh. Hai. Ini ambil ayam. Macam enggak suka pedes dan penetrasinya macam enggak ada. Sami kalih kula, Bu. Sami kalih kula. Doyane sambel bawang. Mana? Kula. Oh, tenang sekali lah. Sambel terasi mboten doyan. Enak masak enggak bisa rumah ya. Dengan Mbak Indah, Mbak Vietnam, Mbak Ariska dan kawan-kawan pesan ke apa? Oh ini. Walah Mbak Intan telap-telap wah. Enak Mbak. Masya Allah. Di sini tambah. Pak tambah.
Mari wagere kene. Cukup bro wes. Bahi, Pun. Iwan. Terus sampai telas tuh. Enak bahi. Saya pripun? Bon. Wis arep entek, Mbak. Tanduk malih mboten napa-napa. Bon pakaian iki mau. Nggih. Ya Mbak. Iki penting Bang ini. Karo jendil. Foto karo ayu nang sendiri. Monggo. Nggih. Wes mana? Mam, gantian. Nggih, mboten napa-napa, mau kersane. Bayi dek wau. Cendil kalian napa? Karo tempe. Kalian tempe. Daun. Iya, Niki, oh inilah guys. Nah. Tapi sambelnya telas Nisa. Masih Ya, ini ini. bisa ini. Sambelnya lah ya pokoknya. Mah iki. Bon. Tanggune mangan godhong telo. Seneng kuwi ning godhong telone sik. Iki telasno sik. Nggih, mak ame ditelas dulu. Astagfirullahaladzim. Iki bayi ajeng maam kalih sambele niku. Iki Kulupi. sambele. Oh. Kayak itu. Iki nanya seneng ngene iki godhong telo karena digadung. Cemeding, ngene iki jenenge cemeding. Cemeding. Cemeding Oh, ini. cemeding. Enak enak. Namanya cemeding, Mbak. Mbak Rati. Mun ya boleh tak? Kalau boleh tak enggak mau. Nah, kok pakai yang betis ya? Kalian nama Bahwa Mbak, iya, Mbak. Mbak sampai meruntus, Dok. Waduh. Enak ya, Mbak? Sehat loh, Pak. Oh, sehat. Oh, nggih. Nanti dilanjut lagi. Alhamdulillah, iki Mas bar di syutingno karo Mbak Ariska. Jadi, makasih ya, Dok ya. Mas terima kasih kabeh yang Mbak Linda. Nggo Mbak Revi. Wes, gantian Mak Me. Nah. Tambah neh lho, Dok. Mang lo tempe ambek otot-otot diuwaki ning kono, Dok. Ijek sak piring. Oh iya iki isih. Nek mak sing akeh. Ya, bentang modot gede. Ya. Iki mang udane terus kompensasi. Nuduke to. Nah, nanti mel mbae. Jak mbae. Terus bae. Mam. Santai, Nduk, santai wong udan nek kok santai. Ora usah. Aja kesusu, aja kesusu. Dremban ki anu, Nduk, istilah iki maem apa wae gak nolak ngono lho. Kecuali koral ngono kuwi aja. Peh drembal ndak kok koral gelem. Godhong pring kuwi aja. Tanduk neh. Mbak Ariska, Mbak Linda, Mbak Revi, maem tek sak ucrit ngono. Walah, suwi dik tremame kok. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Iki sampe salwa. Dek iki karo salwa ora gelem Dek Dewi Sam. Saiki genten karo Mbah O. Karo Mbah Om. Mbah kena apa? Dek iki karo salwa dijak yo mo. Mbak Nunainul ki lho sing pengen anu durasine kayak anu
Kinara, nggih. Suasana pawone pemirsa udan terus terus. Ini ku syutingkan untuk Mbak Nunainul. Dadah, Dok. Dadah, Mbak Nunainul yang ada di Hong Kong. Sehat selalu. Kinara udah makan pemirsa, digawakno snack mau karo ibune. Ya, golek ya pone. Wes ben do Pak. Wes intan ben ning kono. Majah tambah lho, Mak. Yang. Jukone, iki suasana pawone nggih, Mak. Gercep pemirsa. Kode saling bantu membantu. Iya, ya Allah dijupukno sandale kan mang keri ning sorpreng ya pemirsa. Dijupukno pemirsa. Itu erek-erek kulkase aku pernah dibukakno pas kesini sama madame direpiukno pemirsa. Direpiukno pemirsa. Isine ku ya nek wader iwak-iwakan. Iya, Mak. Iki lho dijupukno Mak lho, iki lho Mak. Sampe gone intan. Loh, Mak. Cek goreng-goreng cek opo kae, Mak. Boleh terus koyo ngene ya, Mak. Alhamdulillah. Angin ya, Mak ya. Dadi suasanane koyo piye ya? Suasanane koyo piye ngono ya, Mak ya. Lho, Mak iki ati-ati lho, Mak. Lho, Mak. Lho, iki lho, Mak lho. Padha e Mak bocor, Mak lho. Iki lho bocor. Talange Pak Pin bocor pemirsa. Oh, berarti enek talang sing ngombu Mak iki jute ngantek tekan dhuwur ngene lho, Mak. Iki ukuran piro ya, Mbak? Ukuran piro ya iki? Dhuwur kok pemirsa. 80. Oh, pemirsa kotos-kotos lho pemirsa lho. Lho, bocor iki talange. Iki dhuwur kok Mak talange yo 80 paling, Mbak. Iya lho, pemirsa bocor to. Atas. Repa, Dok, Pak, Dok. Iya, Mak. Pripun? Ini mesti ada worker deh. Berarti ini tuh. Oh, iya, iwake teko, Mak. Lho kan lagi teko. Dumbah jerep terus lagi dilebur apa kuwi ya dilebur freezer wis resik. Berarti lagi teko, Mak, kuwi. Yo yo, Mak, ya menit teko yo, Mak. Dok tolong tekokkan ya, Dok. Ya pinten, Pak, ngono. Tambahin lagi ya, Pak. Tambahin mang aqua ambek kerupuk. Hitung sing tenanan, Dok. Hitung sing tenanan. Hitung tenanan, Dok. Hitung sing tenanan. Tambahin aku ae. Mama mang cukup banyu piro? Salma cukup banyu loro. Catat. Dok, wah sidik. Halo. Tanti, idang talun angop Mbak Nuna. Mbak Nuna, halo, angop Mbak Nuna, ngajak jalan-jalan aja. Semut kecil. Saya mau tanya. Udah jalan-jalan lagi. Wes hitung. Mama mang juga kerupuk piro? Berhitung, Mak. Makan ambek limo kabeh. Ombenan, minum air putih. Oh. Tambah salwan juga air minum 2 mau. Lombok. Aku mang juk lombok. Iki lho. Iki lho. Terima kasih nggih untuk semuanya yang sudah memberikan waktu. Sama-sama Bunda memberikan waktu untuk bisa menghadiri acara sederhana Intan dan juga iki ulang tahunnya Makjah yang kemarin tanggal 16. Pokoknya semuanya tak doakan sehat selalu. Amin sehat selalu, lancar rezekinya nggih, Mbak. Iya, Dok? Iya. Kabane. Ayo kita mau membayar dulu. Cus. Alhamdulillah. Matur suwun nggih. Terus tahu sih itu mau lepas apa gawane sampai gawane
Gawane pemirsa. Ampun tekokno dong tambahan. Masih cek menikmati mie dok. Tambahannya. Nggih. Nggih, Mbak. Derek nyoteng, Mbak. Nggih. Balah Mbak Dewa teng mriku, Mbak, terus pindah, Mbak. Kalih Mas Ebu pindah teng Lebet mawon, ngoten. Wangen wawoke. Pindah piye dia mau tak kosokno mae sik. Nggih. Yami aku. Oh, nggih, nggih, monggo, Pak.